menampung lansia yang terlantar. Oh, lansia. Iya. Yang ODGJ di sebelah sana. Oh, di satu ini ya? Iya, sama ya. Lansia. Ya, lansia. Ya, bagian dulu ya. Lansia dulu. Ini kok. Ini ada kamar-kamar. Kemarin ya, sare. Nggih. Ya, sehat. Ya apa ndar dereng? Mbon. Ayo makme apa mau? Lawe apa? Bakwan. Terus? Bakwan kali sayur. Ayo sayure apa? Ayo. Alah, apa sayure? Godhong so kali kacang. Iya. Atur nuwun. Perawatnya mana? Mereka. Oh, godhong so. Nggih. Oh, godhong so kali. Kacang panjang. Kacang panjang. Bawang. Bawang? Nggih, bawang. Oh, bawang. Enak mboten? Enak. Nah, jenengan sing paling seneng napa masakane? Apa mateng. Oh, sing penting mateng. Pun tau dereng masakane teng mriki niku mentah. Oh, yo berarti yo mateng kabeh. Ya. Apa? Bapaknya apa gelem? Mun sing temen-temen niku. Pun tahu usul, Mbok. Mas esuk masak apa mboten usul? Mboten. Nek jenengan sing paling seneng masakane apa? Apa napa purun? Sing paling seneng kok. Ayo apa? Tempe tahu. Tempe tahu. Nek jenengan apa? Bu. Tempe tahu. Tempe tahu apa dua? Tempe tahu. Kare gori Pak, gori. Gori. Oh, gori. Gori. Jom ae sing order-order kene. Nggih, pon minaram. Ya. Nggih. Oh, nggih. Ya. Wes. Nggih. Nggih, sehat, nggih. Ya. Ini anunya di mana, Mas? Kemarin. Ini mereka. Dari macam-macam di macam-macam di jalan. Itu saya mendikan. Sing mudeng sapa? Mireng. Sing mudeng sapa nek ngendikan ngene iki? Enggak ada yang tahu. Anu sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit. Nggih. Sabar. Nah, kalau bagus gini. Nah, oh, bagus. Nggih. Nggih. Sehat, Mas. Lagi dare, bapak untune ora enak. Nggih, bapak enak, nggih toh. Gori. Gudeg. Gudeg, ini jenis kan hasilnya pundi, Bu? Pringgading. Pringgading di? Pringgading dekat Mangkunegara. Di Pasar Legi. Mungkin Mangkunegara. Nah, kok teng mriki enten apa? Sampun baru. Hah? Sampun baru untuk mriki. Ndalu teng mriki. Pun dangu. Oh, pun dangu teng mriki. Nggih. Nggih. Sehat, nggih. Wes po sare wes penak ra apa-apa. Ya. Ngeten niku Pak Ganjar bagus napa Pak Ganjar prestasinya bagus niku pun. Bagus. Sehat. Nah, jenengan senenge masak apa? Mama apa? Hah? Gudeg, ora gudeg kabeh. Iki gudeg, iki tempe, iki gudeg, iki tempe ya. Mboten kepengin nyuwun sate napa pripun mboten. Sering barang sate. Sate. Ya. Ya wis gak kabeh nggih. Sate. Nggih. Iki wis pari waktu ora. Nggih, jenengan asmane sinten? Ningsih. Daleme pundi? Wis ora boyo tekan kene lho. Dolane adoh men. Lahir Madiun. Apa tekan Surabaya? Kerjane nang Surabaya.
Rian nyambut damel teng mriko. Apa budaya apa? Pasar. Pasar. Dedolan pasar. Dedolan pasar. Temudiang, Pak. Oh, temudiang. Lah kok tekan sono? Oh, lah mboten kok saking Madiun Surabaya tok iso tekan Solo. Kan langsung ke Madiun. Kali panganan ya kan. Kurang ngramut kira. Oh, sekitar ke mriki. Nang mriki dopeni napa mboten? Kae. Makme? Makme. Rutin, Pak. Rutin. Enak ora? Nggih. Okay. Segone mateng apa ora? Oh, mateng. Nek segone mentah. Lho, untune ora enak, ayo. Iya, Pak, ampun ompong. Lah nang ndi kok ompong? Oh, ilang siap mriki. Oh, nggih. Nek jenengan saking pundi, Bu? Saged, Pak. Yang mriki. Yang mriki saged kok. Yang mriki? Nggih. Asmane sinten? Mbak Yayu. Mbak Yayu. Oh, bener. Dadi asline Solo. Nggih, Solo. Solo. Lah kok teng mriki lebih napa niki? Nikesa. Nembe Kesa. Terus nek sare teng pundi? Sare nang Kemawon. Teng pundi? Teng mriki Mawon. Oh, teng mriki. Oh, kali sinten? Mbak Tua. Oh, Mbak Tua. Mbak Tua ini jenengnya siapa? Mbak Lena. Oh, Mbak Lena. Coba dulure siapa wae jenengnya? Lena. Terus? Pramono. Pramono? Terus? Dinten mele, Pramono, Lena. Oh, mau niku tok? Bapaknya jenengnya siapa? Pak Jarot. Oh, Pak Jarot. Pramono Jarot iki kabeh. Ibuke jenenge sinten? Ibuke jenengan? Gembleh. Lah masa gembleh. Gini to. Ibuke jenenge masa ibuke jenenge gembleh. Asline masa gembleh? Wit-witan. Oh, wit-witan. Gembleh wit-witan. Oh, ibuke wit-witan. Nggih. Ini persilangan antara ya. Oke. Pun nam dereng. Pun. Mak mau apa? Nam sego. Lawe apa? Jangan terong. Jangan terong. Kok lawe apa? Bakwan. Bakwan. Bakwan enten mboten, Mbak? Enten terus karo lode. Lode terong. Terong. Lawe apa? Lawe oseng-oseng. Lho oseng-oseng yo jangan kuwi jian. Lah, terus oseng-oseng. Lode. Lawe melempem. Kerupuk. Kerupuk yo melempem. Duh, melempem kabeh lho kerupuk wis. Yang ini bagus. Yang ini sudah sehat. Kita operasi dua kali katarak berhasil. Oh, katarak. Oh, nggih. Terus sak niki pun cetro. Pun. Oh, nggih. Saged tinggi ngono. Pun cetro nggih. Nggih. Saged bedake godhong karo dhuwit ta? Nggih. Hasilnya pun di. Solo kacang. Lha kok tekan mriki? Mboten kepareng. Lha Jawa mboten ketengah ta mandhe? Terus ketawa. Mandhe? Mandhe panganan. Teng pundi? Solo. Oh, teng Solo. Kacang teng Semanggi ngoten. Oh, nggih. Daun-daun terus Jawa. Oh. Dawa terus Katara. Pun Katara kliyen. Oh, Katara piye? Lha kok ikat. Nek kan mboten sinduk pangan iku. Oh, nggih. Terus teng mriki. Teng mriki ya Pak Arif Pak Arif. Oh. Wis diopeni teng mriki. Nggih. Yeah. Dari nggih rutin. Oh, rutin. Enak ora? Alhamdulillah enak. Nggih. Ana kok mak wangi wangi teng dapur. Oh, nggih wangi. Jeneng nggih wangi. Nggih. Melu masak? Masak. Boten ngira awe sawe. Oh, awe sawe. Kan bagi maem. Oh, kalian bagi maem. Nggih. Besok nek do kumpul-kumpul ngenten iki do crito napa mboten? Biasane. Cerita kan beda niki lho. Hah? Kan niki ceritane. Oh, ceritane napa? Nggih. Ayo mau cerita apa mau? Ceritanya upas. Hah? Upas. Upas ya apa? Upas dia ni upas ya. Upas itu nama apa? Itu kan di daerah yang wit-witan itu. Upasnya nang wit-witan. Lo upas orang ngerti ya nang wit-witan ni. Ya. Nang wit-witan ni mano? Iya juga. Mano apa? Bedek. Mano bedek. Baleni, ibunya jenenge siapa? Ini Jarot. Jarot ilah bapak. Ibu, ya, bojone Jarot siapa? Jarot.
Nisih. Nggih. Oh, Nisih. Lah ibuke sampean jenenge sinten? Ibu Mami. Oh, ganti. Mau apa sini? Gemble. Gemble sinten? Oh, jenenge Gemble. Oh, sampean Gemble. Nggih. Saking wit. Oh, sobat tiga. Tiga. Tenggang pedih kecil, langsung gayeng makai. Sehat orang. Gih, bes. Sehat-sehat, gih. Ya, ya, ya. Kamu nampak. Punam. Wah, Jan. Ini kaosnya apa ya? Kaosnya lho. Sengenai siapa kaosnya? Iya, jis. Hah? Mantik, mantik. Ini no salaman ini. Senam, Pak. Ya, senam. Apa? Senam. Oh, senam? Piye senamnya coba? Senam. Oh, iya. Ya, ya. Eh, demam. Demam apa? Batu. Bakwan. Bakwan. Bakwan, oh, bakwan. Yang mereka pun maam, Dereng. Pun maam. Oh. Lagi ada nangis sorbet ngopo? Hah? Oh. Ya, gua rambutnya apa lho, weh? Rambutnya keren. Jenenge sapa? Hah? Rene, Rene, Rene. Oh, ya, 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 ya. Wah, keren rambutnya. Wah, Jan. Ya. Yeh, ya. Teh jenenge sapa? Muhammad Nur Saim. Muhammad Nur Saim. Nur Saim. Se rambute kok kene iki sing sing anu sapa? Delo foto, Pak. Sing sing nyukur sapa? Pegawe. Pegawe. Lha iki kok tangane ana gambare gambar apa kuwi? Nggih, tato. Oh, tato. Sing nato sapa? Rencang. Oh, Rencang. Jenenge sinten? Rencang iki. Heeh. Ono. Oh, ono. Yang pecong. Wah, tambane iki ya. Lah sampeyan nang mriki napa? Sing di Bapak mriki. Hah? Bapak mriki. Yo Pake. Ha iki omah apa to? PMI. Oh, PMI. Lah kok karo Pake diterkerene ngopo? Sing yo ngamuk. Oh, sampeyan ngamuk? Nggih. Lah kok ngamuk barang iki lho, ngopo to? Lah nganggur bingung pekerjaan. Nganggur bingung pekerjaan. Ngepel-ngepel ngumbah-ngumbahi ngono lho. Nggih, sing mriki nggih. Mereka ngapa yang ngubahi? Bingung kerjaan. Dia bocor lah? Dereng. Alah, mau boleh. Dereng. Alah. Masih ini dipilih siapa? Ya. Oh, nanti bocor. Umurnya berapa umurnya? 44. 44? Iya. Wow, habis. Ini dua pacaran di sini lah. SMA. SMA dua? Siapa pacarnya jenenge? Wati. Hah? Wati. Wati? Wah, Mbak Yuku ya Wati. Pacarnya jenenge Wati? Iya. Kok rasanya sudah dirabi? Sapa ning sekolah? Sapa ne? Kecelakaan. Oh, kecelakaan. Kecelakaan opo? Amputas ini. Oh, nggih nggih. Balap motor. Balap motor. Oh, sampeyan dhisik pembalap? Nggih. Oh, wow. Mebut. Nggih. Piro kecepatane? Suwida. Nggih, 160-an. Oh, tenane. Yamaha RZR nih kok, Yamaha RZR. Motore opo? Yamaha RZR. Oh, RZR. Sen kok ke sapa? Bapak ae. Bapak ae. Lah saiki motore ndi? Pol sate. Dirosokke. Oh, dirosok. Bol. Sek jenengan ki sing nyukur ki nang endi ki? Temen iki teng ngadep. Oh, nang isor ngono. Terus nembunge piye? Kira ngelak. Ngaten iki mudang ngertos. Pertama sini iki. Ya. Sampeyan tau nang kocong ndelok e raine ngono? Dereng ngadep. Lah saiki ndelok raimu ganteng banget lho. Oh, ono tatone. Ki tatone gambar apa? Irangan ini, tenang. Sampean pas ditato ora njaluk gambar apa? Gambar meri apa gambar bebek? Hah? Mboten. Ora. Oh, nggih. Lah sampean yo kenal karo kanca-kancane iki? Nggih kenal. Kabeh? Nggih. Oh, iya. Iki sapa? Sapa? Ora kenal. Cek-cek ditis. Kok ngerti? Dalil. Sehat. Sehat. Iki sapa jenenge? Niku sinten niku? Niku. Ayo. Saibani, Saibani. Saibani, bener ta? Bener. Bener. Oh iya. Ayo. Eh, Mas sing nganggo jaket ireng sapa? Oh niku sinten niku? Heri, Heri P. Heri Purwanto. Bener. Oh, bener. Lah kok Mas Heri nang kene ngopo?
tersesat. Nah, kalau bisa tersesat itu ya Mas Heri? Karena suatu alam yang membingungkan. Karena suatu alam yang membingungkan. Nah, alam apakah itu yang membuat Mas Heri bingung? Bisa alam panas dingin atau dingin panas. Oh, alam panas dingin sama dingin panas. Lah dalamnya ngendi jenengan? Lawean, Pak. Oh, lawean. Duwe anak urung? Bereng. Bojo-bojo? Bereng. Oh, padha nasibe jomblo karo kowe padha. Ini perkalian, Pak. Hah? Perkalian pinten itu, Kak? Perkalian pinten? Jenenge sapa? Sarwono. Sarwono, omahe ngendi? Nang kono, Pak. Nggih, sampean jenenge sapa? Kemari, Aminuddin, Pak. Aminuddin, asline pundi? Arab Saudi, Pak. Arab Saudi. Masya Allah, luar biasa. Putrane raja ya? Ayo, maku. Enggak. Raja Arab. Enggak. Loh, kan dari Arab Saudi. Kelahiran. Oh, kelahiran. Di mana Arab Saudi lahirnya? Jeddah. Di Jeddah. Oh. Bapaknya namanya siapa? Imron. Imron, ibunya? Aisyah. Aisyah Salwa. Nah, sekarang di mana? Di Arab Saudi, Pak. Oh, di Arab Saudi. Ya. Lah kok kamu kesini? Oh, itu Pak kuliah waktu itu. Siapa yang kuliah? Saya. Kuliah di mana? Nang Stein Kartasura Sukarjo, Pak. Stein Kartasura. Iya. Stein Kartasura. Iya, Stein. Stein. Ada ya? Kopassus lah, belakang Kopassus. Belakang Kopassus. Iya, betul. Fakultas apa? Ekonomi, Pak. Oh, aku enggak sekolah sana malah sekolah di sini. Ya enggak lulus waktu SMP-nya, Pak. Ya terus sekarang kok kesini ngapain? Ya nunggu keluar, nunggu Pak Eka. Oh, Pak Eka. Pak Eka sama petani. Pak kenapa Pak Eka? Ya atasan saya di sini Pak Eka. Oh gitu. Pak Udi Patai. Terus tidurnya di mana? Di situ. Pak. Oh di situ. Enak. Tidur kadang di situ. Situ. Oh situ. Oh terus jejer-jejer gitu. Disiram banyu ku Patai. Oh ya. Oh, kamu pinter. Matematika. Iya. Ya. Disiram Patai. Jadi matematikanya piro? 40 tambah 30. 10. Gini pinter. Yang banyak guru SD. Hah? Oh, dulu guru SD. Bukan. Cuma khusus montir. Hah? Khusus montir. Khusus montir. Sampean lho. Sampean nasibe ngendi? Lah mengki sing ngaku guru SD iki lho nganu. Montir. Montir apa? Mobil. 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 Iso bongkar-bongkar. Saget. Ora iso masang. Saget. Lah jenenge bongkar tok. Bongkar pasang saga. Bongkar pasang saga. Lah kok jenengan teng mriki napa? Guru kula dereng kula dereng dereng penuh dereng mampir mampir. Oh, ilmune cek kurang. Cek kurang-kurang tuwa terus ning ngaten. Oh, iki ilmune kurang tuwa terus jenengan meguru teng mriki. Lha piye? Tapi mboten kuat teng ngono. Lah nggih jenengan teng mriki sakniki napa? Nggih, nggih. Jurnalnya ngeresik yati itu mawan. Oh, temen-temen ngeresik yati. Mau pat hati mereget? Iya, mbak-mbak. Pun keluarga dereng? Dereng. Berhenti bojo? Pak, tolong itu tebak saya yuk. Tebak-tebakan itu kan, terserah berapa. Siapa? Saya, Heri Pernanto. 7 tambah 14? 2001. Betul! Betul ya? Betul lah. Lagi tebak lagi. Gas. Carane ngene aku sing edan. Remuk. Eh, tak dengake sehat kabeh ya. Wis pokoke 7 tambah 8 jadinya 4700. Piro? Ajaran. Ajari. 7 tambah 8. 16. Hah? 15. Rekon iki 16. Ya gabeke muridmu wae iki. Ya. Kan hitung-hitungan. Ya iki rada makap ya nek hitung-hitungan. Ya wis darum. Pun, Mak. Pun, nak apa mau? Ke kalian jangan kalian tahu. Tahu. Enak. Enak. Bakwan ini mau ke tahu lho. Bakwan. Bakwan apa tahu? Bakwan. Oh, bakwan. Pas itu tahu. Tahu ini enak apa? Oh, cing cing. Ye. Ya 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 ya. Mas dipoto apa urung? Ben. Dipoto ping pira? Ping 3. Ping 3? Endi fotone? Entek. Hah? Entek. Entek. Ya fotone iki lho. Loh, loh, saya. Gaya no, gaya sih, gaya sih. Gayane piye? Lho katoke mloro. Oh ya. Ye. RSC pindah. Oh, RSC? Iya, pindah. Oh, pindah. Lah kok pindah mriki anak napa? Kebetulan
sebelah tiga mondok terus nggak taunya ibu saya nelfon PMI. Oh nelfon PMI pindah sini dari RSC. Kok data nang RSC barang apa? Dari Buning. Oh dari Buning. Geng. Guru mitra minggu. Oh ya. Nang kene penak. Penak ora nang kene? Nggih. Enak ya? Enak ya apa? Enak ya apa nang kene? Mangan dulu. Wes ki dipoto sik, gaya sik. Set. Set. Seragawan iki set ya. Nggih. Iya. Pak mau tanya saya dalam bahasa Arab coba. Oke. Mas. Sampeyan kan sekolah Arab mau. Coba tekonono kayak nganggo bahasa Arab tak tinggal mulai sik ya. Pak Wagub. Tekonono bahasa Arab ke. Ayo. Tekonono nganggo bahasa Arab ke. Jaluk ditekoni bahasa Arab ya. Kan sampeyanmu lahirnya nyang Arab. Mboten, Pak. Ora sida. Jarimu wong tuamu mau nang Arab. Iya, nang kono Bapak. Heeh. Kowe iso bahasa Arab? Iso. Lah ya tekono nang nggo bahasa Arab kae. Heri. Her. Kawan dari Jakarta. Solo, Pak. Hah? Lapangan sepak dari Solo ada. Lapangan sepak dari. Nah, bahasa Solo mana? Heri tekono bahasa Arab. Ini kalau kayak Ani Purwanto. Anak Inta, anak Anta. Anak di Purwanto. Iya, anak di Purwanto. Mas Arab apa? Ya muka-muka. Cocok.